Alah, pamite kerja ning luar negeri. Paling ngono nek tekan luar negeri kono ya bojone dijolke. Aja ngomong ngono ya. Wanita itu ngijolno bojone iku mesti enek alesane. Enek alesane lur. Tak jelesno ya. Wong wedok kuwi iso ngijolno bojone karena ya ada alesane. Wong lanang kuwi ora beneh. Wong lanang kuwi mau kondo, misal ya. Nang omah ora gelem kerja. Iso nek kur cuma ngene tok karo bojo. Lah ngene ora ya kuwalik. Wong lanang kok ngatong wong sing wedok ngono ora ya isin, gengsi. Lah nek dadi wong wedok ya wis wegah dadi bojone tinggal gua ya. Iya toh? Iya ora? Ya percuma di bojo cuma bojo-bojoan tok. Wis mending rasa di bojo rondo sisan malah penak, bebas. Ya ora? Malah ra ono sing ngabot-ngaboti ora? Apa ya ora ya ngono? Nanti bojo lah cuma ngabot-ngaboti, njaluki dhuwit nang omah rokokan malahan nek iso ya nek enek ya malahan ya nang kono malah dolanan wong wedok lah kene pala ya mangan ati kene sing kerja keras ning kene kono kok sing ngene-ngene. Kok penak men. Ya ngono bener to omong nganu wong-wong kuwi nak ngijolno bojone. Ya golek bojo sing bener. Nek bojo sing bener gak mungkin dikonoke walaupun bojone kuwi nang omah kuwi ya kerja sak anane ya misal batu arek kerja tani wis gak mungkin dikonoke bolo. Nek wong lanang sing bener-bener ya gak mungkin wong wedok ki ngonoke ngijolke sing lanang ini gak mungkin ora keterlaluan tenan iki lho ya. Kok iso ngomong ngono wong wedok ngijolke wong lanang